Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng minjang lain-lari. Nah, dinten Sabtu panggilan malih kalian Pak Dene nggih. Wonten pelajaran basa Jawa. Nah, monggo disiapke bukune halaman 115. 111. Pun siap. Monggo dipun simak nggih. Tuku wedhus. Nah, niki wonten pacelaton percakapan nggih. Pawan kalih Pakde Surya. Saking pundi Pakde kok nuntun mendo? Nah, mendo niku apa yo? Mendo niku wedhus. Nah, wedhus basa ramane mendo nggih. Saka pasar wan tuku wedhus iki. Mendo sekawan niku pinten regine? Regi pinten Pakde? Kita kone wawan kalian Pak Surya. Ya, pun lanjut halaman 116. Ampun 116 nggih. Loro iki sejudo 4 yuta. Lah sing loro iki isih cempe. Nah, sejudo ya 4 yuta. Cempe napa iki cempe? Nah, cempe niku anak wedhus ya. Lanjut nggih. Ingkang cempe regi pinten? Sing cempe iki lanang wedok loro. Rega direga 2 yuta. Menawi sae anggenipun ngrimat saged dados kathah nggih Pakde. Jawabane Pak Surya. Lah iya wan. Bisa dadi 5, 10 selusing utawa malah punjul. Benjang menawi kathah kula nyuwun cempenipun setunggal judo angsal to Pakde. Lah iya entuk to ya wan. Dengake wae kasil ya nggih. Nggih Pakde, matur nuwun saderengipun. Nah, iki bocah-bocah nek ngendika bocah-bocah nek padha matur kali bapak ibu ya kudu basa nggih to. Kudu basa, mboko titik ya. Ya ditimbali nggih Pakde. Yo. Nah, bareng ya tetep kanggo basa krama sakisane. Nah, nggih. Sinau kali bapak ibu nggih to, basa kramane kita Bu. Nah, diajari ya bapak ibu. Iki nek matur kalih tiyang sepuh, tiyang sing wis sepuh Bu, agem basa krama, gitu. Nggih, nah saiki niki wonten pitakon, nggih. Terangno tembu babagan itungan sing ana pacelaton kuwi. Nah, iki. A, nggih. Sekawan kuwi karepe. Nah, sekawan kuwi apa mau rom judo gitu, ana lanang karo wedok. Nomor B, sejudo kuwi cacahe ana 2 gitu, lanang karo wedok. Nomor C, 2 yuta kuwi angkane. Nah niki 2 titik nulis pinten niki? 6. Wah, pas banget nggih. Kaya sepur. Nulis wonten 6 ta. Iki 2 yuta. 2 juta. Nah, ingkang D, selusin kuwi cacahe ana. Nah, selusin wonten kalih 12. Ditakoni wonten soal selusin kuwi cacahe ana pira wiji? Nah, niki wonten kalih 12. Nomor E, 4 yuta kuwi angkane. Nah, niki nek 4 yuta ya 4 titik nulis wonten 6 niki. Nah, kan nggih. Nah, pun iki mungkin ditulis nggih, niki ditulis teng buku cacah. Nah niki sajipun halaman 118. Nah niki wonten angka basa kuno. Nah pun 118 nggih. Pun siap. Arane angka manut basa Jawa kuno. Nah niki basa
Jawa biasa niki sing iki. 1 2 3 4 5 niki biasa. Nah, nggih basa Jawane kuno nek 1 niku eka. Nah, nek 2 dwi, 3 tri, 4 catur, 5 panca, 6 sat, 7 sabta, 8 hasta apa asta, 9 nawa. Bacane nawa, 10 dasa. Nah, niki nggih. Nah, lare dafalke nggih. Iki 1 eka. Dadi nek guru Eka Dewi Kurniawati nika, nah niki berarti yantun barep gitu nomor 1 nika. Yo mbak ana nami mang Dwi Aryani yo berarti nomor 2 wo, niku putra nomor 2 ya sak piturute niki gitu. Biasane nami-nami Jawa, nah jeneng Jawa kok ngagem iki ya. Angka Jawa kuno Dewi Kurniawati, Dwi Aryani, Tri Hartato, Catur ya biasanya wonten nggih. Panca, nah iki Pancasila. Nah, Pancasila berarti 5 gitu. Pancasila wonten 5. Iki Sabta, Sabta Warta berarti napa? Nami dina, dinten. Ini Sabta Warta ana 7 kan iki. Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu. Nah, iki Sabtu. Nggih. Nah, iki monggo nggih. Lare dipun wangsuli maca malih nggih halaman 15 sampai halaman 115 dumugi 118 nggih. Dipelajari malih iki apa sih? Pun sekarang saking Pak Juneng, selamat belajar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.